leres napa mboten? Oh leres nggih. Lah nggih no Pak. Kula tunggoni lho niki nggih Bu, monggo. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Monggo-monggo. Ayo Mbak Ratna. Nalikani. Yuk, yuk.
Hah? Do kabur Lah yo dhewe. ngatuk. Golek nggon turu. Dadi sing keturun namung Pak Slamet punika. Nggih. Nano Nalikane Yuk, yuk. Yuk, ah. Matur sembah nuwun Pak Slamet sampun katur nyidam sarinipun. Sampun kaya bakul bakso kon keliling sik. Kon nek wis sore lagi panitia ngono jare. Gitu Pak. Iki mang nggih siap. Siap komandan. Matur suwun iki ngeten mawon Mbak Ira. Piye-piye. Ngeten mawon Piye sae? Pak mboten sah dianggep panitia, dianggep tamu mawon. Pelanggaran. Ya pelanggaran kok. Nggih, nggih. Nggih matur suwun Pak Wardono niki pun di berkahi. Mun diparingi anu nggih kalih Pak Wardono. Mugi-mugi sehat. Niki Pak, monggo nggih Pak Agung dan menika rekan-rekan. bapak-bapak mbok menawi ngersake lagu. Nanti dikasih. Oh nanti, oh nggih siap. Nyadek gawanan aku panas nek nggo duit. Memandang suarane nyetan bening ngulon apa setyane kelakon ngono iya ngono ora Izin Mbak Iis, ini ada informasi Bapak Ibu sekalian tamu undangan, bagi yang membawa mobil Kijang, ya, Toyota Kijang dengan nomor polisi F1851BF. Pemilik mobil Kijang dengan nomor polisi F1851BF dimohon untuk segera melunasi dimohon untuk memindahkan kendaraannya. Ya, diulangi lagi. Pemilik mobil Kijang dengan nomor polisi F1851BF dimohon kesediaan untuk menggeser kendaraannya karena menghalangi kendaraan Pak Prabowo yang mau lewat. Wow.
pun nek ngeten niki raos lak nggih makceles ngoten to. Nah, Pak apa Mbak? nggih kok yo ngerti wae lenggahe nek kene ngono lho iki mau. Di absen ya Mbak? Ha iya. Anjing. Wilujeng siang Bapak. Lah nggih ngoten to. Nggih. Nggih. Pak Slamet iki rencane Pak Bejo ya Mbak? Nggih. Lho kok iso? Lah Pak Bejo iki mesti Slamet, Oh, iya, nek iya. Slamet mesti Bejo. Iya, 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 Adine iya. Rahayu. Kandhane Ngono kuwi harus- jenenge ilmu otak-atik matruk ya. Pak Slamet. Nafsu tapa Dolat-dolit kepenak unite. Bal-balan kasih kawan aja ditiru becik sing prasaja. piye siang ratri Sane sing wis duwe bojo nanging kudu loro. Nah, adoh-adoh midhangetne sinom rujak jeruk pas banget. Wis kandhane rujak jemruk. Rujak jeruk ya. Lah krungumu apa? Jeruk. Metu jeruk ya Mas. Iya iya Seger iya. tenan. Ya, jeruk lo ya dudu tuku ya. Iya, Monggo. iya. Hama Apa pilih jange sok-sok jane supaya kajen sajake ora boleh wajibane bablas wae lho. Lah niki sing ngersakake rujak jeruk ki Pak Deku iki lho. Menika Mbah Bejo, Mbah Slamet. Pak De Slamet. Minta Pak De Slamet minta nyedam niki mau sari. nembe rampung. Ngembara ing awang-awang
disogrok-sogrok kita, Dik. Loh itu Ndelok wayahe mbae. Ndelok mbae. Disogok-sogok. Sogok. ala kering Loh, kering tahu lho. Iki mau nek cara sing bawa ke kowe Mas. Iya. Wis tak kei biji telu. Ning Lho, kok gandeng iso? Bapak Wardono. Tetap 10,5 Oh ya jelas 15 iki Mas. Heeh. Luar biasa. Mending Memang ya nanti matur kemarin stora. apa wae. Lah iya. Jarine wong-wong ya Mas ya. Nggih. Monggo dipun lajengaken Pak Wardono. Sripat Sripi Campur Sari Chandra Pesona ingkang dipun pangarsani kalian Mas Tulus ingkang dipun sengkuyung kalian kanca-kanca celah foto Cijantung syuting Indonesia saha kanca-kanca Ayo, Pak, kene, Pak, kumpul, Pak. audio ngatur dumateng para tamu para lenggah kawula aturi sugeng midhangetaken.
aku ini iki kepengin cepet-cepet. Oh, lah malah kula remene ngoten lho, Pak. Nek kesuwen iku ambekane Mbak napasnya enggak nyampe iki. Mangke kula siap membantu Anu. napas buatan lho Pak Wardono. Aku siap kok. Mas. Ja. Kang Hajat. Oh, Wah, iya, Bro. lanjut perahu layar. Kaget sabaran aku. Iya. Iki sing tuan rumah memang Gak enggak sabar, sabar. Mas. Pak Saido pokoknya pengen perahu layar. Ngono ki ya. Banget bombonge. Nggih, leres. Banget bungae. Nggih, Alhamdulillah. leres. Masya Allah tamune Mas. Nggih, lho. Yang antasane wis pun ping Banjir. pinten niki angsale Bu. Ping kalih Mas. Pun ping kalih. Nggih, untuk yang Tiga kalih putune pun Lah iya. kemarin. Nggih. Luar Pokoknya mungkin nek biasa. pun telas nyunatne sinten ngoten mboten mboten napa-napa. Sing penting hajatan, Pak. Nggih. Kok malah ojo-ojo. Monggo. Nggih. Neno katon Yuk. Gabung.